Awal bulan sampai akhir bulan itu di rumah terus. Kemarin sore itu saya masih di Bojonegoro. Nah, kebetulan ada alumni saya yang ngaji di Bogor. Dia jadi imam di Bogor. Rebutan masjid mbek wong Salafi. Nah, jadi nak ngimami dituare kok guli. Nak ngono ngimami ya ditarik kok. Khutbah ge rebutan. Sekarang sengketa di kepolisian. Perkara rebutan dadi napa? Cita NU, cita Salafi. Nah, sing seru ya tadi kalau diceritane lek kuwi ra bar. Kalau yang khutbah wong Salafi, khutbah gak untuk masuk neraka tidak perlu dosa judi, cukup pakai tahlil karena itu bid'ah dan nonton zakat. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah judi, cukup dengan apa? Karena itu bid'ah dan bid'ah pasti dinelak. Didorong sampai sing sagum niku. Nah dene khotbahnya didorong. Lah saiki sengketane napa? Polisi. Nyata kok kula. Cara jenengan sebut dikit. Lah kowe udah iman. Ati iman yo nek mati tok. Kena ngerasa iku berjuang ya nek mati. Wong berjuang ibadah, lah ibadah baru dine mati. Lah nek iku mbok anggap problem, tak larang ngono tantangan iki diadepi. Lah malah minggat iki ora lanang. Iku pamit kok sesuk waktu ya tak cek. Kulo niku malah kulo mantep diseneng Kanjeng Nabi. Wes pol mantep. Ku sing iso nerangno kelebihane Kanjeng Nabi nek sakniki termasuk kulo. Mergo ngenteni sampean kesuwen. Sebab niki tahadus bin Ahmad. Kulo niku gak ada kanca modhe teng Mekah cerita. Gus Arah kulo jenengan jarang keturunan men kluyuran. Kulo yakin jenengan seneng Kanjeng Nabi. Kulo bisa cangkemmu. Padha-padha Nabi seneng aku di bangku ya. Kene Mekah suwe lah padha-padha Nabi milih aku. Nabi ya. Aku sering ning dalan-dalan ning pasar-pasar. Mana ono ulama sing murah, ono takok ning dalan yo tak jawab. Wong aku sering ning dalan tak Gus. Beneran aku ketemu jenengan tangkel Gus kula anak ngene-ngene hukumnya tak jawab. Gak usah sowan, Kak. Padahal kowe wong sowan dumatur nuwun kudu sopan kudu apa repot. Itu pertama nggih syariat agama napa? Repot. Nang syariat mulane kok sampean-sampean bareng usah sowan aku. Aduh, yo narukan waduh repot. Ketemu nang kene bareng napa? Senengane kok repot. Mangsa mung sowan hebat, sowan ganggu kiai. Bahasa wis sowan. Bahasa alus napa? Sowan. Pase napa? Lah nek ora ganggu ya ono imbal balik ora pati ganggu. Lah tapi ana kompensasi dari rai. Kok repot. Lawaran dari ganggu, nek ono kompensasi dari gak lah mulane kula tengah-tengah ora usah sowan. Bar napa? Mun kula terus niku guyon mlebu ati ya karepmu sebagian bener. Guyone ulama tetep sebagian apa? Saya itu semakin syukur sama Allah sampai kula sujud syukur. Memang Nabi Muhammad itu jauh di atas Nabi Sulaiman. Wes ora apa-apa, Nabi Sulaiman itu kok cateka, dibanding Nabi Muhammad itu tidak apa-apa. Begini, saya ini kan hafal Quran, semua yang hafal Quran tahu. Hubungannya Nabi Sulaiman mbek kelompok jin iku kon golek mutiara ning laut terus diperdayakan sedemikian rupa jadi karyawan kon bangun gedung. Walhasil dikaryakan secara kapitalistik. Sementara cerita Quran dengan Kanjeng Nabi Muhammad hubungannya mbek jin iku tetap dakwah, tetap ngiyai Kanjeng Nabi. Ora kepikiran memperbudak jin kon golek emas golek minten. Semua Quran mulai ayat apa saja, wa id sarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal. Itu betapa luar biasanya Nabi Muhammad. Hubungan be alam gaib kados jin. Itu hubungannya Nabi yang ngandani. Jin kowe ya iman, piye wae kowe iku makhluk kudu nyembah sing gawe kowe. Sampai sebagian jin karena Nabi ajaannya rasional, sampai banyak yang iman. Sampai ya qaumana ajibu ya Allah wa aminu bi Muhammad wong bener tenan ngajak kita. Nabi Sulaiman ora sempat dakwah, amen kon ngumpul emas repot. Malah ora kena dino, ora kena apa? Dan saya tahu itu tidak lewat kitab. Saya cukup memahami dari Quran. Benar, nak Imam Burda oleh ngelam Nabi Muhammad sudah langit. Nak ngenyek sampai walam yudanu fil mendekati saja ndak. Ya, mana cara kelas men lo? Oh Inter Milan musuh wong sing degradasi. Pokoknya MU musuh tim-tim sing napa? Calon apa? Degradasi. Wes sesuatu ora level. Nggih sampai dinya gitu. Wa waqifu nalade intakadimi. Nabi-nabi stok mantap, ilmune entek. Nah, diangen-angen panjen coba Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu syariatnya bahkan bisa dirasakan sampai sekarang. Termasuk syariat yang susah dipahami. Yaitu yang kaitannya moral. Kabeh Nabi sing khusus-khusus rawani nabrak moral. Misalnya tentang perempuan.
Meskipun kita termasuk suami-suami takut apa? Tapi kita harus menghormati visi Rasulullah secara ilmi. Lho Nabi teh hadis sahih nate ngendikan ngeten. Wa kubiba ilayya min dunyakum attibuan nisa. Urusan donya sing aku seneng mok loro, yaiku wong wedok mek wewangi. Secara hukum normatif itu janggal. Bahkan banyak pakar-pakar sekuler, orang-orang kampus yang janggal dengan hadis itu. Masa Nabi ngomongnya gitu? Kiai ngomong ngono kira-kira kapan? Tapi dari segi ilmiah, dari segi visi kelangsungan Islam itu luar biasa. Wong wedok dhewe nggawa rahim. Nggawa napa? Rahim. Kalau mau ngomong mbek Mustafa singkat sing wong moral niki. Termasuk kategori wong moral. Saiki misalnya kayak di tonggo ayu. Dia pelisan. Orangnya netral, artinya ya mungkin seneng santri, mungkin seneng wong nakal. Netral, artinya tidak soleh amat-amat, juga tidak jahat amat. Ketika misalnya disenengi Ruhin, iso dibayangno. Sak gedhe-gedhe Ruhin anake cek menakali ning musala macana lampu musala. Tak nakal-nakali anake wong saleh paling rusuhe masjid. Iku cek nakal. Tapi tetep sing dinakali ning masjid pancen maro masjid. Paham ya? Tapi sak api-api anake wong nakal pas tertib yo gedhe-gedhe ning bar. Lho pas tertib ning bar. Yo ora rusak lampu tapi ning jero napa? Nah, ketika Ruhin ngawin caiku, kesane kok wong santri kok kawin wong ora santri. Secara moral masalah. Nak wong nakal kawin iku sawangane pantes, mergo ora santri entuk ora. Tapi umpama Nabi cek sugeng mesti ngandani Ruhin, rabi kowe ben turunane wong apik. Padahal secara visi ilmiah bayangkan nak cawe wedok iku entuk canakal. Kemudian aktivitasnya di situ, komunitasnya di situ. Maka kampung situ akan menjadi komunitas nakal dan menjadi aktivitas nakal. Sing lanang teko orang putih gondrong gitaran ning teras. Engko dia anak cuwilis budik. Nanti yang resah juga masyarakat. Sebab itu Nabi menganggap penting mengurusi perempuan dengan arti punya visi ilmiah. Bahwa mengurusi ini dengan arti ben anak turune jadi populasi yang makanya tanah salu fa inni mubahin bikumul umam. Kamu itu harus nikah, kemudian punya anak turun yang lewat nikah, dan itu aku akan bangga. Mergo saiki akeh anak turun tanpa jalur nikah. Paham nggih? Itu namanya visi ilmiah yang luar biasa. Meskipun secara moral kita janggal. Masa Nabi Kiai kok ngomong napa? Ben sing wong kampus-kampus ben paham kenapa Nabi ngendikan hadis itu. Paham nggih? Juga sekarang masalah poligami. Kita meskipun prakteknya mungkin takut poligami itu ora kuat, ora ana sing gelem wis mbah lha nafsir kemungkinan ada ku akeh. Ana sing ra kuat kaya Rukin, terus ana sing ra gelem kok Mustafa. Ana sing ra wani kok sapa. Konteksnya macam-macam lah. Paham ya? Tapi kan bisa dinalar. Kalau orang soleh membawa 4 perempuan, artinya ada 4 perempuan yang nanti berketurunan soleh. Umpama anak nuwakal lah kecewa be bapak, anak kiai kecewa be bapak paling tetap mencalon kanca langgar, cek dolanan langgar menengah terus. Paham ge? Umpama budik mangkel be bapak istri waca donga ya Allah, bapak kula jiran wales cek eling ya Allah. Dongane cek ya Allah nang ketawa ket berarti paham ge. Tapi nek wong nakal ora kenal ya Allah, paham ge? Cek apik to donga be Allah. Ya Allah, bapak kula nur adil sing disayang anak keng mbok niki. Jiran wales bapak kula ya Allah. Lho ya Allah, capek. Iku nakale anak kiai ya Allah, ya Allah. Piye lagi ngucap tauhid paham ya? Lho umpama anak wong nakal serana ya Allah. Ketika bapake dipateni, kurang marem dimutilasi. Nah ini kalau cerita, makanya Nabi itu sering ngendikan iyakum marrahim, kamu takutlah rahim. Padahal sing dirahim itu wong we. Sampai ning Quran wonten suratun Nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Karena rahim perempuan ini segala-galanya. Nanti yang punya benih itu perempuan, yang punya anak itu perempuan. Anak-anak kita tegirnya lewat perempuan. Kalau perempuan ini sudah rusak, kata Nabi, fasadatil balad. Negara pasti napa? Rusak. Tapi kita yang tidak punya visi ilmiah, hanya punya visi moral, membicarakan ini dianggap tak. Mulane jare sapa kok Mustafa iku ora dosa? Ya dosa karena ngomongene rawani. Lah aku masih rawani poligami cek wani ngomong. Lumayan artinya aja untuk. Lho saya biasa ngomong gini. Saya tuh habis Isya itu istiqomah ngajar tafsir kalau di rumah. Dan istri saya pasti ngaji. Saya ngomong ini ya biasa. Lah bojoku lala wong Jawa Timur nganggep kiai poligami ya biasa. Jadi ora ada bejo. Nasib saya lebih baik.
Dadi macem, sawangane misale ditetir ora poligami, sawangane mergo cinta kan macem. Ora kok sampean. Jadi misalnya poligami ya ada kesepakatan iman. Nah, putri roke kan rong iman. Wes kowe ku iman nak poligami oleh mari kan bener kok roke. Oleh mesti. Kalau nak eling kita, gue eling kanca kula. Kalau nak akhir bulan kan ngaji. Karena saya kalau akhir bulan tak jadwal keluar. Kalau awal bulan sampai akhir bulan itu di rumah terus. Kemarin sore itu saya masih di Bojonegoro. Nah, kebetulan ada alumni saya yang ngaji di Bogor. Dia jadi imam di Bogor. Rebutan masjid mbek wong Salafi. Jadi nak ngimami dituare kok guli. Nak ngono ngimami ya ditarik kok. Khutbah ge rebutan. Sekarang sengketa di kepolisian. Perkara rebutan dadi napa? Cita NU, cita Salafi. Nah, sing seru ya tadi kalau diceritane lek guyu ra bar. Kalau yang khutbah wong Salafi, khutbah gak untuk masuk neraka tidak perlu dosa judi, cukup pakai tahlil karena itu bid'ah dan masuk neraka. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah judi, cukup dengan apa? Karena itu bid'ah dan bid'ah pasti dinelak. Didorong sampai sing sagum niku. Nah dene khotbahnya didorong. Lah saiki sengketane napa? Polisi. Nyata kok kok. Cara jenengan sebut dikit. Lah kowe udah iman, iman yo nek mati. Kena ngerasa iku berjuang ya nek mati. Wong berjuang ibadah, lah ibadah baru dine mati. Lah anak iku mbok anggap problem, tak ana ngono tantangan iki diadepi. Ora malah minggat iki ora lanang. Iku pamit posisi waktu ya tak cek. Wong kula niku ngalami urip macam-macam. Jelas kula niku ulama sing nganggo standar urip minimalis. Kula lunga dhewean biasa wis apa. Misalnya nak umatku kula bubar ya ora kaget. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah nganti judi, cukup pakai wah. Oh tenang, ora cerita itu tapi oleh guyu ra barbar. Tapi kula nggih seneng, ana kelompok sing ngomong ngoten nggih seneng. Kok tahlil lak keseringan ku ya repot, ngel-ngel kiai. Lha sampean diundang ngarang-ngarang kok kula kesel tenan lho. Kula kadang dina tahlil ping 3. Lah nek sing mati tangga 3. Nak kula ora teko ora marem tenan. Kula nu bae kiai paling tertutup lah wis ditakdir keramat. Pun aku jenenge 5 menit lah kok jenengan ra. Kok langsung kudu ra betapa napa. Kiai liya sak urusane marem kok. Arek. Terus kalau eling ceritane Mbah Khalil Bangkalan cerita wali niki. Ya ana kitabe tapi dari kiai ke kiai. Mbah Khalil kiai top. Ya Mbah Khalil Bangkalan terkenal. Wong mati ora ada ngundang Mbah Khalil ora marem. Wah, suatu saat wong mati pirang-pirang ngundang dene kabeh. Akhirnya kan nak nganggo talqin marbuka manabuka kan kesuwen. Wah, akhirnya Mbah Khalil anggar nalkin. Ya sing aku kesusu jeng mau akhir takon ini rombongan iki Khalil. Ngono. Ya sing aku kesusu jeng mau akhir takon malaikat muni balan iki Khalil rawani malaikat. Lah iku terus sing ditiru almarhum Ki Bisri, Abe Gus Mustofa napa? Sing seneng nyritane Ki Bisri. Ki Bisri ki ngoten. Mulane wong awam-awam seneng Ki Bisri. Mergo nak kiai fikih fanatik kan diwarai detail marbuka sapa manabuka. Nah Ki Bisri ora. Kesuwen sampean jam mengke tangkleti ngetakoki malaikat rombongane Mbah Bisri, Pak. Tapi aku mau lah, ora bukane Gus Pak, Pak. Lah kula tak niki ngalami. Tangen-angen bener Ki Khalil, nuruti tenan kesel tenan. Lho kadang wong mati itu 3 dari 3 daerah yang Lha wong santri ku mesti fanatik. Misale santri mondok tenggen kula, mbae mati nak mboten kula ora marah. Engko sing sitok padene mati nak mboten kula mboten marah. Pokoke sing berbau-bau lho. Ngomong tentang daerah kiai-kiai lah, nak keluar teko yo jenazah ra diperangkat to tenan. Gue niat ra teko. Jebule diparani Gus Badhe kata. Lah kiai sakit. Wong jare bojone nak boten jenengan boten diperangkat to. Padahal itu 15 kilo jaraknya, wah ya berangkat ke akhir. Kalau berangkat 2 menit kita berangkat. Tapi kalau sedang menimbang ngelakoni ilmu Mbah Khalil. Wong kula sanate mutasil mawon. Kok dinten, Mbah? Mbah Khalil Bangkalan.
Ini sanad pertama Pak. Mbah Khalil itu lebih generasi kemarin. Mau Mbah Khalil Bangkalan itu muridnya Mbah Khalil Sido Kiri. Ngaji riyen teng Budi Sido Kiri. Mbah Khalil bin Abdul Latif. Termasuk masih turunane Sarif sinten? Kita itu. Putu-putune kanca kula ngaji teng sarang. Terus sing dihormati keluarga Mbah Khalil Bangkalan keluarga Sido Kiri. Dadi nggih nembe Mbah Khalil itu muridnya Mbah Nawawi Banten, gadah Mbah Khalil murid gadah murid Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi sebenarnya Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Samsul Arifin, Mbah Karim itu bareng ngajinya di sinten Mbah Khalil. Cuma Mbah Hasyim karena alimnya di atas rata-rata, ketika Mbah Khalil kabudut, terus orang-orang ini ngaji lagi ke Mbah Hasyim. Kados Mbah As'ad. Sami kados Mbah Arwani ngaji teng Mbah Munawir. Sebetulnya Mbah Arwani, Mbah Isa, Mbah Abdullah Salam itu bareng ngaji. Cuma karena Mbah Arwani sampainya selesai, Mbah Munawir Bapak. Terus adik angkatannya nganggep Mbah Arwani gurunya. Sebenarnya guru konco, paham napa? Guru konco. Mulane Mbah Dolan itu saged pisanan kalian Mbah Arwani. Padahal Mbah Arwani gurune, mergo guru napa? Guru konco. Mboten kok guru kula mek rugen ora kate ado niku. Ora ora sanate blas niku. Ketemu dalan, Pak. Murid ketemu napa? Dan itu kalau cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para nabi. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti. Tapi kelas ilmunya itu tetap walam yudalu bil mendak bisa dekati ilmunya Rasul. Lalu coba sampean banding. Gara-gara pakem ilmunya Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep ilmiah beliau yaitu sing diekspresikan lewat Al-Qur'an Al-Karim. Islam iso urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste yo agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti ku yo napa? Islam. Mboten sing wedok itu dinegahkan secara napa? Islam. Islam iso bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam bertahan. Mergo konsepe Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Nuh, iki agamane napa? Entah. Iku hebatnya visi. Termasuk Farokaya barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah. Islam kececer ning ndi gara-gara wali songo rabi ning ndi. Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip Cempo. Putri Cempo udah bojone wali akhire malah sing anak turune Sari Widatuan ning Cempo ya pirang-pirang ning Kamboja ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan koyo ceng, wakilan nasabe tok Kanjeng Nabi. Ke sahabat itu ning Mekah ya rabi bareng teman-teman ning Cina ngene apa? Mulane iku nak dikriminal aku ya cocok wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kalau orang terus nyari atau poligami mboten dong. Nah, sampean poligami orang nambahi visi Islam malah hancur keluarga. Bener kanca kula. Nulung wong wedok sitok iku sunat, Gus. Loro ya luwih sunat. Ora ngarah loro, Gus. Entuk sitokne sitok ucul. Jadi gak sitok nulung wong loro, mergo sing sitok napa? Mbah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik iki wong kerja golek mutiara golek inten. Ambek Nabi Muhammad kenal jin di dakwah itu luar biasa Nabi Muhammad. Mana kalau tambah suweneng Nabi Muhammad. Was pokoke jos tenan Nabi ku. Kalau tambah bangga kan. Ya sampean tak warai carane bangga. Ora mau jumlah maca selawate ra barbar, gak tau paham. Wes ngono ujung-ujunge kabul kaja. Wah. Jebule nyelawatine Nabi ku kompensasional to. Dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang ae penjalukane pirang? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hamdan al-manan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Annarita nahnu wa zurriyatuna man ahabbana wa talamiduna rasulaka Muhammad dan rasulaya alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim kanal aziz. Allahumma shalli ala habibika Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim wa najika Musa safika Isa man asyaddu khairatan fika sidina Nuh
wa sholli ala jami'i anbiya'ika wa rusulika sholawatuka alaihim asma'in ya Allah wa barik lana fi jami'i atina fi ta'limina ta'ala barakatan minka wa minka fatam minka ya Allah lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha walakal hamdu ya Allah hatta tardo ya Allah lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo anna ya Allah lakal hamdu mis samawati wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa fatiruhuma wal takbiru ma ya ursukna al mu'anasata bika wal mahaddata bika hatta la nara fi hadil alam ya wa illa ridhoka wa illa maghfiratika wa hatta nakuna ya wa mu'anisina bika wa bi amrika wa fadlika tarabika wa nahnu ya wa fi ghinan amman siwaka wa amma siwaka ya rabbana ya ahadu ya ahadu ya samad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim Betul ni kita.